Papat, loro, kalih. aku sing nyiling kayak sing kendang iki. Loro wae. Tangan loro muga-muga puja pangestuku tampan ana. Kula tampi asre kalih kula petek wonten mustaka lumutur wonten dada damel ngicalaken penyakit mengi sinuwun. Nek mengi iki mesti ora, kowe kan bar kena demam berdarah. Kula menika mantun opnam. Kula sedasa dinten sinuwun. Lah rencanamu ning kono kae pirang dina to? Kok rencana piye wong kene kok anake diopnam kok rencana iki lho. Kok kur 10 dina mbaya ditambahi ngono kan. Oh 10 dina matang-matang ora ana apa-apa. Iki kowe Lah nyapa? ana rumah sakit tok gletak tok terus dileboni. Oh, gandang mari nek infusmu kur ngono kae. Kowe iki nek kowe lara ngebel aku, kok infuse tak gawakne jerone kae tak ingon iwak. Tadi